ibu sing angel iki. Nek perkara salate asal gelem, perkara ngaji Quran asal gelem bisa. Salat asal gelem bisa. Ayo salat, ayo ngaji, ayo Quran, ayo deres, ayo wiridan, ayo tiapalna hadise bisa. Sing abot adalah hari ini bagaimana kita memanusiakan manusia. Nganggep wong gue wong lho. Kudu wong gue kewan. Nggih, nganggep wong gue wong. Lah niki kula juga belajar ora jare ngomong tok, kita belajar. Kula niki mboten mulang tapi ngaji bareng, ya kan? Nek kula mulang kaya gagah temen, ulin mulang, ya kan? Kula niki ngaji bareng, ayo ngaji bareng sareng-sareng. Atine ditata, perilaku ditata, hal yang paling berat untuk perkara apa-apa. Tapi hari ini kula jenengan memanusiakan manusia, nganggep menungsa tetap menungsa, utuh menungsa kayak kewan, ya kan? Menungsa manusia niki sing paling abot. Apa? Akhlakipun datang sesama. Kocapana wong ora ganteng ora apa ya karepe ngenyek. Ana wong pakaiane cemangceng ya karepe ngenyek. Nggih napa nggih? Iya mulane peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Ngoten niku. Nggih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoi rasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sareng-sareng Bapak kula direkaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene selawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antantu syafaatipun dunya lan akhirat binjang amin Allahumma ya rabbal. Kita buka riyin kanthi waosan sholawat. Sholawat niku adalah ngibadah sing boten wonten balung rine. Nek jenengan sholat niku syarat-syarate kathah. Jenengan maos Quran niku kudu duwe wudu. Usahakan kanthi fasih, usahakan. Sholat kudu duwe wudu, kudu duwe thaharah sesuci. Usahakan kanthi khusyuk sholat. Mulane salat niku kula mawon dereng saged salat anane belajar salat. Mbut kula niki dereng saged salat tapi belajar salat. Sing abot apane? Sing abot kanthi khusyuk. Dawuhe pangeran wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khosiin. Salat kuwe barang abot kejabane wong kang padha khusyuk. Pertanyaannya adalah salat kanthi khusyuk nggih. Pertanyaannya adalah seprana seprene kula pribadi masyarakat wadah selintang umume khususe lian khusus malisi gigil kira-kira nalikane salat kocapat takbiratul ihram Allahu akbar nalikane takbir jenengan langsung khusyuk kelingan Allah apa data kelingan cicilan mekar. Apa ndak cicilan warna-warna. Kula pribadi kon mandan khusus niku tetep angel. Allah sing dawuh wa innaha lakabiratun illa 'alal khasiin. Salat kuwi barang abot kejabane wong sing pripun? Wong sing salate kanthi khusyuk. Wong khusyuk niku angel. Carane pripun Mas ben salate khusyuk senajan ora pati ya khusyuk? Pertanyaan bagus. Pripun ben salate khusyuk senajan ora pati ya khusyuk? Pripun carane? Usahakan niki, usahakan le salat sebisa mungkin kanthi berjamaah.
Kenapa? Terutama bapak-bapak, salate kanthi berjamaah, wong nek senengi salat kanthi berjamaah, usahakan kanthi berjamaah. Wong nek senengi salat jamaah, senajan ora khusyuk ditulis khusyuk. Imam senajan ora patia fasih tetap ditulis fasih, mergane nopo le salat kanthi berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajat. Wong nek salate jamaah luwih utama ketimbang salat kanthi wekan diparingi ganjaran 27 derajat. Khusyuk ora khusyuk, barisane rapet ora rapet, tapi usahakan kan berjamaah niku diparingi khusyuk. Wong nek paringi salate khusyuk, Allah le dawuh diparingi beja kalian Gusti Allah. Amin Allahumma ya robbal. Niku salat ya duwe wudu ya kudu khusyuk, usahakan maca Quran kudu duwe wudu, kudu duwe thaharah sesucine inggih. Tapi nek selawat fase ora fase, khusyuk ora khusyuk, duwe wudu ora duwe wudu, serius atau ora patia serius, tapi nek kersa maca selawat dipun tampi ngarsa dalem Allah, dipun haturken datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun niki Pak Camat kali Pak Lurah, kula ya paham masyarakat ngalian niku kan perkara selawatan juara. Perkara kon sigigil kon selawat juara. Esuk solawatan, wengi solawatan, awan solawatan full, karo masak solawatan, karo ngumbai kelambi solawatan, karo deres kelapa solawatan, kabeh bersolawat saben esuk sekan sore solawat. Ora ketang sing diwaca solawat pelunas utang. Ngoten nggih. Nggih. Napa salat pelunas utang niku? Solawat Jibril sallallahu ala Muhammad nggih, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi ya Rabbi sholli wasallim. Jadi bedane kapan kita pakai wasalam, kapan kita pakai wasalim. Ketika kita bacanya sholla maka belakangnya wassalam. Tapi ning ngarepe sholli kepenake niki penak diapalaken. Ngarepe sholli maka buntute wassalim. Contone sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wasallim. Soale kada sing sami ribut bar maghrib, bar ngisa, ibu-ibu bar ndonga karo Kia. Ini begitu jenengan ndonga rampung kan pada bring, pada kondur piyambak-piyambak, daripada menang-menang mendel-mendel akhire karo maca sholawat. Lho ki pada ribut sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasalim, wasalam kok, wasalim. Geger ngributna wasalam karo wasalim. Sing kabeh bener, kersa solawat bener nek dasare sementingan solawat inggih leres, tapi pun wonten aduke. Nek nganggone sholat maka buntute wassalam, nek nganggone sholli maka buntute wasalim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wasalim, sholat wasalam, sholli wasalim. Termasuk nalikane kunut wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam. Kenapa wasalam? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita buka, kalau kutip saking kitab Duratul Fawaid, anggitanipun Mbah Nyai Umi Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah Demak, ben kita kesasaban berkah Mbah Kanjeng Nabi lantaran para nyai, para kiai. Karena gelem ora gelem kita tang wadah selintang ora bisa pun langsung Kanjeng Nabi. Kita bisa ngertos Kanjeng Nabi gambarane kaya napa lewat dulu yang namanya kitab asmanipun Maulid Al-Barzanji. Kue baik masyarakat wadah selintang nek maca Maulid Al-Barzanji anggitanipun Asy-Syaikh Ja'far Al-Barzanji, mulane kita diberi nama Maulid Al-Barzanji. Mung cara Jawa nek Barzanji diwaca jenenge berjanjen.
Ayo niku arep ngendi yo berjanjenan. Ngapa saya muludan? Mergane sing diwacan apa? Maulid Al-Barzanji. Mung kadangkala Mbah, kadangkala Barzanji niku adalah kitab nerangaken nasab Nabi, sejarah Nabi, pujian datang Nabi, tapi lebih kepada sejarah. Menawi asal pangalembono lebih kepada simtud duror. Tapi menawi perkara sejarah niku lebih kepada Al-Barzanji. Niku cerita sejarah mung kadangkala sing maca ya orang ngerti artine, sing nyenggaki ya seneng nyenggaki Allah ya orang ngerti artine. Lagi cerita sejarah malah darani maca mantra. Ngoten nggih, mergane napa orang ngerti artine. Niku Al-Barzanji cerita nasab sejarah Nabi, kawite lahir dumugi perjuangan Mbah Kanjeng Nabi. Lajeng paring pangalembono datang Kanjeng Nabi. Kula kutip saking kitab Duratul Fawaid Mbah Nyaidah Al-Futuhiyah meranggen monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Padosaken nada Mas coba nggih. Nadane dipados dipasaken kali tutuke gula. Kali napa? Tutuke gula nggih. Bismillah, kita buka sholawat krihim. Kersanipun kesasaban berkah Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing Mekah dintene Isnin 12 Maulud taun ka apa le munggah jahit rok ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti Aminah. Niku nek ulang-ulang teng desa-desa. Teng pundi? Teng desa-desa. Kan kaya niku nggih teng desa-desa termasuk gula niki wong bocah desa nggih. Bulangane nggih niku wau Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing berarti wong desa kabeh niki nggih. Apal sih? Dintene Isnin 12 Maulud taun gajah. Kanjeng Nabi niku lahir kan dereng Hijriyah. Taun etesi Masehi. Tahun pinten Mas? 570 Masehi. Gusti Kanjeng Nabi lahir wonten ing Mekah dintene Isnin 12 Maulud taun gajah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah ingkang ibu asmane Siti Aminah. Monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nyebut ing Allah ing sunang ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi Allah Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugas nyembah marang bendara supaya
lan bahagia. Allah Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji Cita ono kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikukuh kabeh dawuhe Allah Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji Cita ono kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikukuh kabeh dawuhe Allah sholli ala Muhammad ya Rabbi Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Jeng Nabi lahir tahun 570 Masehi. Pada tahun 620 Masehi berarti tahun ke-10 kenabian Kanjeng Nabi, usia kirang langkung 50 tahun Mbah Kanjeng Nabi. Jeng Nabi mengalami peristiwa yang sangat menyedihkan. Setunggal ditinggal garwa sedo, kalih ditinggal paman sedo. Jeng Nabi nderek paman Abu Thalib mulai umur 8 tahun. Bahkan Jeng Nabi lahir dalam keadaan yatim. Dereng piatu, yatim, kemerungsung piatu. Jeng Nabi lahir dalam keadaan yatim, usia 2 bulan ting wetengan ting kandungan Siti Aminah. Bahkan Jeng Nabi ditinggal bapak, usia 2 bulan nang kandungan. Lahir bahkan Jeng Nabi tanpa bapak, yatim. Usia 6 tahun, cara lare-lare ngalir lagi butuh-butuhnya biung. Lagi aktif-aktifnya ditinggal ibu Aminah Seda. Usia 6 tahun melu kaki Mbah Abdul Muthalib. Nderek kali Mbah Abdul Muthalib nganti umur 8 tahun, mung 2 tahun melu mbae. Umur 8 tahun Jeng Nabi ditinggal Mbah Seda melu paman Abu Thalib. Berarti Mbah Kanjeng Nabi ngerasakan yatim plus piatu plus mondok kecentrok-centrok ngenger kecenger-cenger. Lho nggih, mondok kecentrok-centrok ngenger kecenger niku Mbah Kanjeng Nabi. Kemudian ketika melu Mbah Abu Thalib, paman Abu Thalib niku rada terlindungi. Kenapa? Mbah Abu Thalib dari keluarga yang terpandang tur terhormat. Tapi ketika paman Sedok, Sayyidah Khadijah Sedok, Mbah Kanjeng Nabi mengalami krisis mental, terpuruk Mbah Kanjeng Nabi. Jeng Nabi sedih lumrah. Jeng Nabi tetap menunjukkan sifat kemanusiaan, sifat basyariahnya lumrah. Kenapa? Jeng Nabi niku, Bu,
Jeng Nabi niku, Bu. Sehat nggih? Ya Allah, wong ngalian ayu-ayu temen ya. Tek sawang-sawang ayu-ayu tur lemu-lemu. Ya muga-muga sehat-sehat, istiqomah ibadah, rezekine lancar kathah berkah. Mergane wong sing beja niku dudu wong sing perkara lemu gering ora. Dadi lemu gering ora patokan, lemu gering ki bonus. Lemu gering niku bonus. Sing dipandang kali Allah niku dudu perkara sugih, dudu perkara lemu geringe dudu. Wong sing beja ngarsa dalem Allah sing kepripun, wong sing jebule salate kanthi khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasi'un. Wong sing diparingi beja kali Allah sing kepripun, wong sing le ngusahani salate kanthi khusyuk, ben salate khusyuk usahakan salate kanthi berjamaah. Dalam tanda kurung, dalam tanda kutip, wong nek kepengin beja berarti usahakan le salat berjamaah. Insya Allah. Tapi matur kula Mbah Kanjeng Nabi dawu asyaratun nafarin 10 golongan wong sing salat niku kesel tok ora ana ganjarane. Cara dawe Imam Zarkashi niku mung gugur kewajibane ning ora ana ganjarane. Salah satunya adalah imam khotib ingkang momong umat, ingkang momong makmum tapi nganggo karepe dhewek. Ditakoni, Mas Ulin dalem salate nek dawa kepriwe Mas? Suratane panjang kepripun Mas? Khotbahe panjang kepripun Mas? Ngeten. Sampean sebagai imam, mas-mas calon-calon imam wadas lintang masa depan, anak-anak muda lare-lare pondok, lare-lare enom, karena kadangkala apa ya, bocah jenenge bocah ya bocah kaya nyong tumeh apal Quran akhirnya penyakit wong apal Quran adalah gampang gremeng. Ketika melu salat karo wong sing ora pati ya apal Quran ya ora pati ya fasih, kadangkala sok ngrasani ora ketang nang ati. Dene ora fasih, apa ora ditambah ki salate ya. Penyakite wong apal Quran ngaten niku. Penyakite wong fasih Quran ngaten niku, ngerasa liyane ora beres, sing beres mung awake dhewe. Niku penyakite kaya niku. Mulane niki dingendikan iki kali Gus Koyum lho. Beliau niku apal Quran, beliau dawuh penyakit wong apal Quran, penyakit wong fasih Quran adalah nek melu makmum maring imam dimanapun tempat ngerasa kae ora patia fasih, kae ora patia fasih. Akhirnya timbul rasa nopo? Timbul rasa kae salah, sing bener nyong dewe. Pangapunten. Kita tarik sejarah. Mulane ngaji Mulutin ngaji belajar sejarah. Orang yang membunuh Sayyidina Umar itu adalah orang kafir. Tapi orang yang membunuh Sayyidina Ali, pangapunten, dudu wong kafir. Orang yang membunuh Sayyidina Umar, wong galake katen niku, sektine ngaten niku dibunuh oleh orang kafir. Nalikane salat subuh. Nalikane salat. Mulane ibune ampun kaget menawi jenengan tindak teng Masjidil Haram, tindak teng rika Kombah Abdurrahman Az-Sudais, Syekh Poro Syekh Bandar Balila, imam-imam Masjidil Haram niku nek rawuh yang pertama adalah kantun-kantunan keri rawuh niku akhir-akhiran. Makmum pun kumpul nembe imam tekane keri rawuhe kantun. Nomor 2 dikawal kali tim pengawalan. Menawi tengalian orang perlu dikawal. Ndak perlu. Kenapa? Aman. Nyaman, Mbah Yai. Ngalian niku aman, nyaman, saking amane dina-dina masjidnya kosong. Niki Mbah Sayyidina Umar yang membunuh wong kafir. Sayyidina Ali yang membunuh dudu wong kafir.
Prosesi pembunuhan Imam Masjidil Haram pun bola-bali bahkan mencuri jasad Kanjeng Nabi pun bola-bali. Dan mulanya teng mriku dijaga ketat. Pembunuhan nyawa kaya langka regane teng mriku, Pak. Lebarok Indonesia punya yang namanya HAM, hak asasi manusia, ada undang-undang yang melindungi. Nek daerah mereka mboten ora seneng pateni, ora seneng bunuh, ora seneng pateni. Daerah mereka Pak. Lan niki masyaallah. Yang membunuh Sayyidina Umar nalikane salat asmanipun Abu Lu'lu'ah, budak Persia, agamane Majusi. Niku dibunuh nalikane salat subuh. Kenapa? Wong kafir mung Mbak Umar ngerti mesti kalah ora bisa nantang Mbak Umar, ora bisa. Jarak ula marani gebuk. Ula marani gebuk. Akhirnya punya pikiran titik lemah Umar nalikane salat. Lho kok bisa? Kalau selain sholat Mbak Umar terjaga, tapi nalikane sholat mboten terjaga fisiknya. Kenapa? Kocapan nalikane takbir Allahu Akbar, Allah. Jadi ora urusan sapi, ora urusan wedhuse, ora urusan ontane, ora urusan lemah, urusan warna-warna. Beda menawi gula. Gula kalau wingi bulan Agustus sholat, wis ora aku bermikir apa-apa. Allahu Akbar. Kayak karnaval nganggo klambi apa ya kira-kira ya. Allahu Akbar kengko mulutan digawe acara sing nganggo apa-apa tumpangan gunungan apa ya pikirannya warna-warna. Mbah Umar mboten setia penjenengane galaka penjenengane Mbah Umar ngaten cara jawane ya ngungkuli Branda Lokajaya nom-noman Mbah Sunan Kalijaga jaduke ngaten menika tapi nalikane salat luar biasa Allahu Akbar Allah langsung sinyalnya nyambung teng Gusti Allah. Nek Pak Warsono pripun Pak Warsono? Allahu Akbar. Kayak sing nampa belten di sing urung ya. Pikirane semakin banyak urusan semakin rada angel kan khusyuk Pak. Estu. Napa mali Pak Camat wong nyekel sekecamatan. Mikiri desa kana Pak Lurah ya lumayan lah sak desa. Tapi camat bapake wong sakecamatan, Pak Bupati bapake wong sakabupaten, semakin banyak pikiran. Nggih semakin banyak urusan, banyak pikiran, ya rada angel kon khusyuk ngoten nggih. Tapi nggih temenan ora sapa-sapa. Ora sapa-sapa. Mbak Umar Allah. Mulane wong-wong sami ngerti titik lemah fisik. Ngoten, titik lemah fisik Sayyidina Umar nalikane salat. Mulane ada penyusup niki, penyusup menda mulane hari ini akeh menda langka wedhus. Akeh mendo ning langka wedhus. Mendo pura-pura melu salat. Ngoten. Belakang persis Mbak Umar nalikane Mbak Umar takbir Allahu Akbar ditudut sing arane belati cilik peso cilik tikam depan belakang jelep-jelep ngelembara luntak ludira banjir getih jasad Mbak Umar dereng sedo dereng pecah nopo semaput luntak lutirung geletak mandek nang kono mboten liyane sibuk nyekel penyusup nyekel pembunuhe sing mburi bingung akhirnya gembor as-salatu ya Umar digenjot anak tembung kaya niku Mbah Sayyidina Umar krungu suara salat ngaten menika langsung menyat karena keadaane parah tetap menyat, tetap ngerampungaken sholat subuh dalam keadaan bersimbah darah. Saking mantepnya sholat Mbah Umar. Niki Mbah Sayyidina Umar niki. Dalam keadaan luntak lutira, getih bercucuran, darah berceceran, tetap dirampungna sholat subuh nganti rampung. Niku Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Warsono. Oh. Boy kecandang sangel Pak kula Pak Warsono aja mening perkara penyusup aja mening perkara belati aja mening perkara peso cilik tawon mudun kang ternit Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim mripate buka tawon kira-kira fokus sholat apa fokus tawone yang aku kabeh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin lesane maca Fatihah tapi atine muni pahit terus pikirannya warna-warna
Tapi alhamdulillah mun nglampahi salat. Nggih. Alhamdulillah. Tapi walaupun begitu aja mandek nang alhamdulillah pun ngelampahi sholat, tapi yo alon-alon monggo dibeneri sing boten bener pundi. Ibu termasuk ibu dari 10 golongan orang yang sholat kerja bakti, salah satunya adalah wong wadon sing pripun sing sholat tapi jarak rambute keton. Mulane usahakan le sholat jenengan ngagem apa niki? Ciput, ngagem niki penutup kepala sak mbotenipun pun ditutupi. Karena apa nek mboten ngagem ciput pemisah niki ben dadi penutup, maka kadangkala rukuh kejagongan ketarik, kejagongan bokonge batire. Lah kene wis menyat kene si jagong. Iyo everywhere. Kan kadang-kala kayak niku ya nggih kadang-kala kene ketarik set atau sebagainya ketika ruku jenenge kan mboten ngertos mboten kerasa mulane kita sudah mengantisipasi pun ngagem ciput waden wis ciputan mbora si tetep keteng sele ya muga-muga di ngapura karo Gusti Allah. Kenapa kita pun berusaha mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh nek ora bisa sempurna ya kita sudah sementing ora babar blas wis ngusahani ya Allah Gusti Allah jembar rahmate nggih Bu nggih nggih mila monggo ngaten. Satu wong wadon salat rambutnya keton. Lah kita usahakan aja mung mandek wis gelem salat aja mandek teng mriku mawon usahakan ayo ditandani kersane sing urung apik ben dadi apik sing wis apik ben tambah apik kan ngaten nggih. Nomor loro wong wadon maning nggih sing salate kerja bakti. Sing pripun? Wong wadon sing keluyuran metu saka ngumahe, metu saka umah ora gelem pamit karo bojo, sing lanang goleti, sing lanang madosi, endi ana wong wadon bojo wadon lunga metu saka ngumah nganti nginep-nginep sing lanang madosi, bojo lanang madosi niku jenengan berarti dihukumi minggat. Salate wong minggat, salate ora ditampa. Mulane kula ora kepengin krungu nang wadah selintang nang ngalian ana wong wadon bakda ngasar langsung goprok ribut mangkat karo besti-bestine. Sing kakung kondur saka kebon, sing kakung kondur saka kantor, sing kakung kondur saka kerjaan sing kudune cemawis wedangan go kakung, cemawis wedangan go unjukan gagem kakunge malah sing wadon kok dengan pedenya jengkang jengking pledang pleding senam. Nih niku syaratnya swarga niku kudu perkara melu senam Pak. Wong wadon syaratnya swarga niku papat. Niki mboten angel-angel, tapi monggo ditelate ini ya moga-moga ya jenengan percaya ya mati ora ya mati pada bae. Niki bahkan sing Nabi dawuh wong wadon kunci swarga papat. Urup kudu perkara senam kudu perkara ziarah wali sanga ki mengko tambahan. Sing penting napa niki? 4. Setunggal wong wadon nang alian sing mesti gampang swargane tiket. Ngene iki. Mulane jenengan teng Mbah Yai niku menawi nyuwun-nyuwun napa nyuwun ngilmune rin nembe nyuwun donga. Kadang-kala kita Mbah Yai kula nyuwun dongane nggih kersane napa? Ben kula niku uripe slamet nganti dunya akhirat. Karepe njaluk donga. Lah Mbah Yai takone gampang. Lah wis ngerti carane slamet apa dereng? Nggih dereng. Ya pada bae wonten tiyang teng gula Mas Ulin kula nyuwun donga. Napa Mbah? Kula niki badhe belajaran motoran. Kula didongaken nggih Mas Ulin ben kula motorane numpak motor Cilacap Wonosobo Cilacap ditaringi slamet. Kula ngomongnya ya takwalik. Lah Mbah saged motoran apa dereng? Nggih dereng. Lah wong durung bisa motoran urung-urung kepengin njaluk donga ben motorane slamet. Lagi sing wis bisa motoran bisa prantene nang dalan urung karuan slamet. Apa maning sing belas urung bisa ngegas, urung bisa ngoper gigi, urung bisa ini itu, nyagak standar dan sebagainya. Mulane jenengan teng Mbah Yai aja langsung nyuwun donga, nyuwun krihin ngilmune. Mbah Yai niki ben kula uripe slamet carane pripun Mbah Yai? Oke carane. Nggih, Mbah Yai niki ben uripe kula bahagia kepripun Mbah Yai? Oke carane. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh ben
pengen uripe bahagia nggih Mbah Yai papat nggih arbaun min sa'adatil mar'i napa niku Mbah Yai syaraté wong bahagia kuwi ana papat siji napa Mbah Yai antakuna zaujatuhu sholihatan pun padha duwe bojo sing ayu mulane bapak-bapak kira-kira nang ngalian bojone ora pati ayu monggo ganti mangkerin ibune aja mentreleng urung-urung mentreleng kiyaine ora waras marai kon ganti bojo ngaten maksud gula ya niku bojo sing ayu sing kepriwe ngaten kaya niku ibu-ibu nggih kon pados kakung ingkang bagus sing kepriwe nek bagus patokane wong wajah nanti dulu nek wong bojo wadon patokane mung ayu nanti dulu kenapa takon karo Pak Camat takon karo Pak Lurah takon kali gula tiga orang ini gula Pak Camat Pak Lurah takoni monggo tiga-tiganya takoni beda-beda nopo Pak Camat Pak Lurah Mas Ulin dalem wong wadon sing ayu sing kepriwe tiga orang ini takoni kaya niku cetawela-wela jawabannya beda-beda coba ditanya penasaran Pak coba ditanya takon karo Pak Camat, takon karo Pak Lurah kan umure mbun lanjut, umure mbun kathah ya ora urusan perkara ayu, nek kula tes urusan. Mas Ulin, wong wadone sing kepripun? Takon karo nyong? Nggih, siji mripate sipit. Loro badhoke amba. Penting nggih badhok amba penting, Pak, nggih. Badhok amba penting. Yang tahu-tahu saja. Iya badhoke amba mripate sipit alise nanggal sepisan lambene tipis janggute lancip endi ana wong wadon Pak Lurah mang titeni Pak Lurah endi ana wong wadon nang ngalian khususe si gigil ana wong wadon kok badhoke amba mripate sipit alise nanggal siji irunge bangir lambene tipis janggute lancip dijamin galake luar biasa kalah jos Mas setiap laki-laki ditanya pasti punya jawaban masing-masing ya ora Mas Ulin wadon sing masa sipit wadon sing sipit sing ayu nang apa sipit ben ora pati weruh duit nang sipit ya ora bae sing ayu ya sing mripate mblalak-mblalak saged mawon wong lanang takoni setiap laki-laki ditanya wong wadon ya kepriwe cetha wela-wela punya jawaban masing-masing semana uga ibu-ibu perempuan wong wadon ditanya Bu manu Mbak atau Adek wong lanang sing gandeng cara sampean piye nggih gede dhuwur oh ya ana sing milih gede dhuwur ngrono gede dhuwur ya ora bae sing cilik gondrong kan ana Ibu ya saged mawon penting berarti cantik itu relatif gandeng juga relatif wong wadon ayu wong lanang gandeng tergantung siapa sing nyifati niku tergantung siapa sing nyifati niki ning Pak Lurah senenge sing wong wadon sing kepripun ya sing awake nawon kemit angger gula ora yang senenge sing awake kebo meteng nah kan jadi nek wong lanang ditanya punya jawaban masing-masing. Lah pertanyaannya adalah maksudnya wong wadon ayu nderek sapa sing dadi patokan? Nderek Gusti Allah karo Kanjeng Nabi. Soalnya nek wong wadon ayu wong lanang gandeng pasrana menungsa ora ana rampung-rampung. Wong wadon sing ayu nderek Allah pripun? Allah dawuh fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing ayu nang sikil nang ngalian siji. Wong wadon niki nderek Allah. Wong wadon sing mempengi ibadah. Loro sing bekti karo bojone. Nek wis duwe bojo, nek urung duwe bojo ya jam bekteni bojone tanggane. Paham? Aduh lah. Sing nomor 3. Ana sing watuk barang. Sing nomor 3 sing ngreksa kemaluane ngreksa kehormatane aja diler sak enggon-enggon apa maning disilih-silihna apa maning disewak-sewakna iki penting kula aturaken. Lah nek derek dawuh Mbak Kanjeng Nabi wong wadon sing mesti dadi ahli swarga papat kuncine siji salat khamsaha 5 wektune sae 5 waktu niki
5 waktu sing fardu-fardurin. Loro puasa Ramadan, ana utang ya dibayar. Wong wadon kan kepengen sempurna ora bisa. Nek wong lanang saged bisa, saged. Kenapa? Wong wadon ora bisa sempurna, lagi mempeng-mempenge puasa jam 3 sore lampu merah. Wonten apa mboten? Wis gare jam 4, gare jam 5 nih gare ngenteni buka tung lampu merah. Ya sudah, ndak boleh puasa wong nyatane ya, lampu merah. Jam 5 loh. Oh ya Allah, semangat banget jam 5 kolok tapi pating teranang. Lampu merah. Lah wong wadon mulane ndak sempurna menika. Ngeten. Sing nomor 3. Siji 5 waktune apik. Loro puasa Ramadan wa shamat syahruha puasa ing dalem wulan Ramadan. Nomor 3 ataat zaujaha, taat karo bojo. Mulane ibu nek tindak teng ziarah wali songo kan kadang-kala dipenging karo bapak. Buar ngendi Bu? Ziarah wali songo Pak, rombongan. Sewada selintang numpak patang bis, rombongan set. Ngulan ngetan kirihin, Magelang Mbah Hamid Kacoran. Ngetan garing ngalor, Magelang ngalor Temanggung rada ngetan bawen ngalor Semarang mudhun Demak. Demak Mbah Sunan Kali Jaga. Ngetan maning Mbah Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq. Ngetan maning dumugi Mbah Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim. Ngetan maning tekan Lamongan. Ngertos Lamongan? Nopo? Pecel lele. Dumugi Mbah Maulana Ishak. Saking Mbah Ishak ngetan Lamongan niku, kemudian Sunan Gresik. Gresik ngetan Pol Mbah Ampel Surabaya. Surabaya ngidul sending mandan ngulon, serong ngulon ngidul. Niku dumugi Mojokerto, Trowulan Troloyo Mbah Jumadil Kubro. Tengeriku juga wonten makame Pangeran Mbah Sunan Ngudung, Mbah Abdurrahman bapake Sunan Kudus. Ibune tindak mriku set perlu ziarah wali sanga. Alasannya apa? Ngalap berkah Mas, ngalap berkah Pak, ngalap berkah. Jare niat leres ngalap berkah wali sanga aulia min aulia wali-wali ne Gusti Allah. Ning kula matur ajar barokah wali sanga diadu parane adu-adu apabila kula jenengan nang ngalian karep penganangan adu diparani tapi koyo babar belas ora tau gelem zaro nyang kuburane wong tuane dewek. Aja diarani ngoyok barang sunnah ninggalaken barang wajib. Wonten lare-lare tenggula ketemu cium tangan. Utak ipatna udah perkara sombong, udah perkara ora dicium. Sampeyan ngapa nyium tangane nyong? Bocah-bocah niku. Nom-nom niku. Napa mali kula nek dicium kali bapak-bapak. Aduh kula sinten cium teng bapak-bapak. Ngapunten, kula matur teng lare-lare. Ora usah cium tangan, salaman-salaman biasa. Salaman-salaman biasa. Kenapa? 1, tangan kula mboten pantes dicium. Nomor 2, sampe nyium tanganku tak takoni, tau nyium tangane biyungmu apa ora? Wong lihat tangannya dicucupi diciumi. Hah? Nggih napa nggih? Apa maksudnya cium tangan kula? Salaman-salaman biasa. Mboten menolak salaman tapi nek cium tangan nanti dulu. Nanti dulu. Kenapa? 1, kula mboten pantes. Nomor 2, lebih utama Anda mencium tangan sing rumati sampean, sing wis mbabaraken sampean itu dadi swargane sampean. Tangane nyong siapa diambungi? Anu apa? Ibumu, dan ramamu, bapamu niku sedaya sing dadi lantaran ridane wong tua. Nggih. Itu perkara sombong, masulin ngandang wong cium tangan ditarik itu perkara sombong. Tutu, karena kula sadar cici mboten pantas. Tapi ngene sebenarnya cium tangan ditarik kayak sing priyo ya, Pak. Tapi kan kula pribadi mun menyadari, sadar cici mboten pantas. Loro ada yang lebih pantas, ya kan? 1, kula mboten pantas. Nomor 2, ada yang sangat-sangat lebih pantas mencium tangan sapa anak kepada wong tuane. Sampeyan swargane nang wong tua Mas, angsal ridane wong tua. Siki arep sombong-sombongan, bisane mlebu surga gara-gara ngibadah. Sepira tahajudmu, sepira salatmu, sepira Qur'anmu, sepira apal hadise, sepira apal Qur'ane, sepira pinter salate, sepira le khusune, tapi karo wong tua wani, karo wong tua orang ngormati nanti dulu. Mbok arep pas wiridan nganti kelambene jedir kaya apa? Bathuk nggo sujud nganti ngapal guys. Bathuk kaya ngapa? Tapi kong lakoni 3 perkara. 1, qati'ur rahimi, wong sing seneng medhot seduluran, karo tangga ora wawuhan, karo tangga ora gelem takon-takon. Gara-gara patroke dipindah.
Lho, salah satun la yajiduna raihatal jannati wala yadkhulunaha. Telung golongan wong sing aja maning mlebu swarga wong mambune pe ora kebagian. Nggih. Ambune ora kebagian apa maning mlebu mambune ora kebagian. Cara bahasa pondoke wong cilaka banget ing cilaka. Siji qati'ur rahimi, wong sing senenge medhot seduluran. Besok pangeran arep takon ora mung diri kula pribadi mawon tapi takon karo tanggane. Kae si A wonge kepriwe Mas? Kae si B wonge kepriwe Kang? Oh kae wonge apik. Kae wong apik ora tau ngelek-ngelek gula, dielek-elek malah kae senyum teng gula. Wong elaka wong kaya ke modele. Niku disekseni karo tangga-tangga niki. Sikir ngaku-ngaku apik dhewek sapa wonge sing ora bisa-bisa kabeh nyong wonge apik. Nyong wingi sedekah, nyong wingi awe wong takon mari ngawake dhewek takon karo wong liya. Siki jare yang ngaku nali ngibadah karo tanggane ora tau ketemu, ora tau apik, ora tau grapiak semanak niki. Kadang-kala kita kalah menang teori ning praktek ke babar blas. Kula ngaji kali mbah-mbah nang desa-desa. Yalah mbah kae jejere masjid tapi karo sapa-sapa apik, karo sapa-sapa sae, tundang ora tundang tetep mangkat kondangan. Alasannya apa? Mbah jenengan biasanya ora tundangan gara-gara niki Nini Randa angel ngudar pe angel paribasan tapi sebenarnya wong hajatan tetep mangkat milu kondangan ora ketang sepira diusaha-usahakna buku berbicarane dalam rangka nopo dalam rangka nyong ora kepengin diomong wong elek, nyong ora kepengin diomong nang wong elek niki ketone bahasa setitik tapi nyatane kunci swarga nih. Jadi wong niku aja merasa paling swarga dhewek aja semuci suci sujude sepira karepe swarga, salate sepira karepe warga, tapi karo sapa-sapa kepengine ngenyek, karo sapa-sapa kepengine menghakimi, karo sapa-sapa kepengine ngelarani, karo sapa-sapa kepengine nyinggung atine. Ngibadahmu sepira, salatmu sepira, sujudmu sepira. Kita mlebu surga dudu perkara sujud, perkara apa? Ridane Gusti Allah. Wong tua rida, tangga-tangga rida, ngasih ngana mlebu surga langana. Gusti Allah apik ngapik kok. Gini apa nggih? Masyaallah niki. Yang membunuh Sayyidina Ali dudu wong kafir, tapi wong ahli Quran, wong ahli salat, wong ahli ibadah. Mbah Sayyidina Ali mantune Mbah Kanjeng Nabi, sahabat terbaik Mbah Kanjeng Nabi. Dibunuh oleh orang dudu wong kafir, tapi wong ahli ibadah, ahli salat, ahli sujud. Penyakitnya siji nopo? Kerasa dheweke paling bener, liyane salah kabeh. Mulane ana siiran akeh kang apal. Wonten apa mboten? Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak digateke yen ise kotor ati akale yen isi kotor hati akale. Siji wong sing seneng medhot seduluran, loro wong sing medhit-medhit di lora gelem ngetokna zakat, seneng ngerampok bandane fakir miskin. Sing nomor telu akul waliden, ya kuwe anak sing wani duraka karo wong tuane. Mulane apapun kita ngibadah salat ayo 5 waktu ayo dilakoni. Tapi kulon jenengan salat, kulon jenengan puasa Ramadan dalam rangka napa Pak? Lagi gayuh rahmate ridane Gusti Allah. Nggih. Niki sing ngaput niku. Perkara sholatnya asal gelem, perkara puasa asal gelem. Kabeh-kabeh ya pada puasa ning bulan Ramadan, ora ketang tuku bakso lebokna kamar. Ndak sapa ngerti puasa-puasa maring kamar tuku bakso mangan bakso apa ngerti ngurusane karo pangeran kok.
Urusane karo Gusti Allah. Lah niki kula jenengan puasa, sing ngaji ya lagi golek ridane Allah, sing boten teng dalem ngurmati biyunge lagi mriyang ya lagi golek ridane Gusti Allah, sing teng dalem lagi nyenengna bojo kakung lagi masang-masang nggo bojo lanang ya lagi nglampahi ridane Gusti Allah, lagi mados ridane Allah wong dadi bojo sing solehah dan solehot. Solehah dan penting untuk suami menika nyenengna bojo lebih afdol, lebih utama. Jenengan ngaji pun tapi ning bojone mboten paring, ya nanti dulu. Lah ini ana pertanyaan niki, Mas Ulin, dalem niki nek kula ngaji selapanan kali Mbah Yai, tapi kan kadangkala bojone kula mboten aweh, niku cara jenengan pripun? Tergantung, Bu. Kula mboten nyalanan jenengan, ya ora nyalana bojone jenengan. Dadi wong ngajak arep nyalana satu pihak. Aja gampang ki salah, ki sing mboten ki salah, nanti dulu. Jawabannya sederhana saja tapi kudu bijaksana. Monggo dadi wong wadon sing taat karo bojo lanang, selagine bojone jenengan bisa mulang agama teng jenengan. Misalnya bojo kakung dawuh teng jenengan, "Dek, suruh sang ngajeng anak-anak ngene tak mulang nyong dewek." Nah, niku jenengan mboten medal-medal, mboten ngaos teng medal-medal, mboten napa-napa, asalkan bojone bisa mulang. Niki berarti mboten nyalana bojo ya ora nyalana bojo lanang, ora nyalana bojo wadon. Mulane ana wayang mripate loro. Ana manek wis dadi pendhita mripate loro. Maksudnya napa? Dadi wong aja ndeleng satu pihak. Niki pelajaran yang ngaten. Dadi wong aja ndeleng satu pihak. Ana wong rampok. Karepe sing ngerampok niku salah. Ngerampok ya neraka. Nanti dulu sing dirampok wong sapa? Wong medhit apa ora? Ya? Ngerampok salah, medhit juga salah. Bisa nana wong kelaparan anake pada ora mangan. Nduk. Kita kan karepe nyalana. Oh iya, tapi kula mboten membenarkan orang bener wong rampok lho ya. Setidaknya kita dadi wong sing melihat. Misalnya maksudnya dadi wong aja gampang nyala-nyalana satu pihak. Malah nek kula ditipu, nek kula dielek-elek, malah kula introspeksi. Ditipu misalnya duit 100.000, 200.000, 300.000 nang wong, kula mboten nyalana sing nipu, malah kula krasa ngawak, nyong si duwe dosa apa ya dening ditipu ngewong, malah kula kaya niku. Nyong si duwe salah apa ya dening kula dilek-elek nang wong, yang duwe salah apa ya, duwe dosa apa ya dening kula kaya niki. Dadi mboten gampang nyala-nyalana wong, nyalana awake dewek niki. Nyong si duwe dosa apa? Bocahku nyong urung tau nipu wong, nyong ditipu. Apa nyong nipu wong wingi ya dan sebagainya. Jadi malah ngoreksi awake masing-masing. Niki lho Bu. Ana ngerampok disalahna, ngerampok ya nerakane pol-polan. Iya ngerampok salah, wong ngalap bandane sing dudu haknya. Bener. Nggih. Tapi aja langsung nyalana ngerampok. Lah bisa ngerampok gara-gara apa? Mangan go anak-anake. Anak-anake nek ora dadak acara ngerampok anake dina kuwi padha ora mangan. Lebih dosa ngendi? Merampok apa membiarkan anak terlantar orang mangan. Walaupun kita tidak membandingkan dosa yang satu dengan dosa yang lain, setidaknya kita nang alam dunia aja karepe melihat satu pihak. Adan nyolong perkara apa? Duit 200.000. Akhirnya kula batin, gue ngapa sih? Gue madang anak, iya ora apa-apa. Berarti nyong sing salah kurang sedekah. Malah kaya niku. Gue ngapa sih 200.000 gak dicolong dadak nyolong-nyolong kaya mau niku nggo mangan anake. Ya berarti nyong sing salah. Lho kok nyong sing salah? Iya berarti nyong kurang sedekah, bisane anak bocor mangan dina-dina, berarti nyong sing salah. Ketone duit tapi ora gelem sedekah, malah nyalana awake masing-masing. Lha niki sing abot. Nek nyala-nyalana sapa-sapa bisa. Mulane takoni nom-noman Mas Ulin dalem. Wong nek diduduk malas duduk hukumnya apa? Hukumnya ya ndak ada hukum, tapi Quran dawuh wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diwales barang elek hukumnya imbas. Tapi hasilnya apa? Hasilnya adalah dendam ora rampung. Bahkan Jeng Nabi mengamalkan dalil berikutnya, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik pada mereka, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Innahu la yuhibbud dzalimin. Gusti Allah mboten demen wong sing zalim. Jenengan ditutruk, bales nutruk, sepisan karo sepisan impas. Jenengan dicotos, bales njotos, sepisan karo sepisan impas.
Jenengan dikepret, bales ngepret, sepisan karo sepisan, impas. Jenengan diteluh, bales neluh. Jenengan diguna-guna, bales guna-guna. Jenengan disantet, bales nyantet, impas, impas. Tapi hasilnya adalah dendam ora rampung-rampung. Perkara santet-santetan kon dadak dibales-bales, wong nek senenge saling menyantet, acara-acara kaya niku tidak akan selesai. Paling cepat 8 tahun. Paling cepat. Mulane nek anak bocah Mas Uli nyung lah ngimpi diwai duit. Anak ngimpi wong lagi nyambut gawe nganu dalan, bana sing kerja. Oh, nyuki diwurung nak Mas ngimpi ora apik. Oh kaya niku Mas, carane napa? Siji sedekah, nomor 2 ki diwaca, nggih. Tapi kula ngerti Mas sing nyantet kula sapa. Wis ora usah kepen ngerti, cukup nggo ngertian saja, tapi ora usah kepengin bales. Oh kaya niku. Iya. Meneng, santai, ora usah bingung, ora usah panik. Ayo pada piknik biar enggak panik. Wong dikubek apa nih sing paling utama? Dikubek pikirannya. Mulane jenengan nek teng duwe masalah jangan ngomah terus medal ngene lurae. Ngopi-ngopi. Lho wong duwe masalah kok nang ngomah bae ngublak sidane ya gawa tali. Sidane gawa tambang. Karena witekana panggonane mereka lah. Mereka karena witekana panggonane. Tapi kan gini ku, mulane Mbak Kancing Nabi pun nate sedih, nate nglangut, tapi kan dihibur karo Gusti Allah wontene Isra wal Mi'raj. Dihibur karo pangeran tindak nyang kota Taif. Dihibur kali Allah ngana ming Taif. Dakwan nang kana, oh masyaallah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan berbuat pada mereka Gusti Allah nyapakan ganjaran ageng, ganjaran gede. Berarti priwe niki Mas Ulin? Maksudnya kepriwe? Nek sampean diduduk balas nuduk memang impas. Duduk sepisan, balas nuduk sepisan impas. Hasilnya dendam ora rampung-rampung. Kita tarik sejarah maning. Dulu kita punya kerajaan namanya Kediri. Duwe akuwu jenenge Tumapel, akuwune jenenge Tunggul Ametung. Duwe bojo ayu jenenge Kendedes. Kendedes duwe abdi saras iki ya sopir jenenge Ken Arok. Jebule Ken Arok seneng karo Kendedes biasa. Biasa, ngadang kala sopir ya ngati-hati. Mulane ngati-hati. Lha niku Ken Arok karo Kendedes. Akhirnya direbut ora baik, kudu dadi bojo jenenge teh kucing rasa coklat nggih Pak Camat. Teh kucing rasa coklat. Ora baik, ora baik. Saking senenge karo Kendedes. Gondol Melayu, gawa Melayu, ratune dipateni, bojone gawa Melayu, bandane dikukup diraup. Tunggul Ametung dibunuh nang bawahannya sendiri, namanya Ken Arok. Mandek nang kono jebule ora. Anake Tunggul Ametung jenenge Anusapati, ora terima, mateni Ken Arok. Mandek nang kono ora. Anake Ken Arok jenenge Tohjaya, mateni Ken mateni Anusapati. Anake Anusapati jenenge Ranggawuni, mateni Tohjaya. Dadi saling paten-patenan. Walaupun setelah acara paten-patenan niku Gusti Allah gambaraken. Tunggul Ametung duwe anak jenenge Anusapati. Anusapati duwe anak jenenge Ranggawuni. Ranggawuni duwe anak jenenge Kertanegara. Kertanegara duwe anak wadon jenenge Gayatri. Wis disimpen dhisik. Terus Ken Arok duwe anak jenenge Maesa Wongateleng, duwe anak jenenge Maesa Cempaka, duwe anak jenenge Lembutal, duwe anak jenenge Raden Wijaya. Jebule Raden Wijaya seneng karo Gayatri, akhirnya dibojo, malah ujung-ujungnya malah dadi besan. Malah mulane pelajaran adalah ibu nek sengit-sengitan karo tangga ya aja nemen-nemen aja banget. Wong tuane kadang kala pelarok-pelarokan pelangos-pelangosan, malah anaknya pada demenan. Wonten apa mboten? Wonten diuji karo Allah ya wong tane padha ora wawuhan tak uji nang pangeran diuji nang pangeran. Iya, jebule dadi iku ya kudrohe Gusti Allah. Siji, nomor loro dadi wong aja senenge madani. Wong nek senenge madani biasane melu nglakoni. Nggih napa nggih? Wong senenge madani. Oh ngono sih mangsa ora melu ngesung melu nglakoni. Kenapa? Mulane kita aja gampang menghujat dosa nang wong. Dawuhe Kanjeng Nabi, man ayara akhuhu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong senenge moyo ki menghina ngece dosa nang wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni barang sing bobote pada.
Peran kita bukan menghujat, peran kita bukan ngelek-ngelek boten. Peran kita adalah dongakna. Syukur-syukur bisa ngelingna. Ngelingna dengan kata-kata sing apik. Ora bisa ngelingna karena kita tidak punya power, tidak punya kesempatan dan kekuatan go ngelingna, ya minimal didongakna kebagusane. Allahumma. Nggih Bu nggih. Dadi niki dalil saking Quran. Oh, nek saling tutuk-tutukan ngepret-ngepretan niku yo ana dalile. Kula mboten menging orang larang, ya ora perintah. Ya ora perintah ya ora nglarang. Maksud iki lho ana dalile. Oh iya, wa jazaa'u sayyi'atin mithluha. Tapi kan yang payu kalian Kanjeng Nabi diajarkan dalil kedua, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik pada mereka, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Oh, endi ana wong nang ngalian delek-elek tapi senyum, delek-elek tapi kok biasa bae, ora terprovokasi, ngaten, ora terkubek pikirane, ora terprovokasi apapun, tetep jenengan mantep karo pendirian yang baik, sing sae kon jenengan ora dendam, delek-elek ora balik ngelek-ngelek, ora dendam, oh jenengan udu menungsa. Jenengan bukan manusia biasa. Anda adalah manusia langit yang berjalan di muka bumi kaya sifate Mbah Kanjeng Nabi. Jeng Nabi tanggane ora wong Islam, jeng Nabi tanggane niku wong Yahudi, wong Nasrani, wong Majusi dan sedaya. Ora mung sing seneng, ora mung keluarga, tapi wong sing gething sengit bakal dadi tanggane Kanjeng Nabi. Tapi wong Yahudi, wong Majusi mriyang pertama sing tilik nggih menika Kanjeng Nabi. Lha niki bu sing angel niki. Nek perkara salate asal gelem, perkara ngaji Quran asal gelem bisa. Salat asal gelem bisa. Ayo salat, ayo ngaji, ayo Quran, ayo deres, ayo wiridan, ayo tiapalna hadise bisa. Sing abot adalah hari ini bagaimana kita memanusiakan manusia. Nganggep wong gue wong lho. Kudu wong gue kewan. Nggih, nganggep wong gue uang. Lah niki kula juga belajar, ora jare ngomong tok, kita belajar. Kula niki mboten mulang tapi ngaji bareng, ngoten. Nek kula mulang kaya gagah temen, ulin mulang, ngoten. Kula niki ngaji bareng, ayo ngaji bareng sareng-sareng. Atine ditata, prilakune ditata, hal yang paling berat untuk perkara apa-apa. Tapi hari ini kula jenengan memanusiakan manusia, nganggep menungsa tetap menungsa, utuh menungsa kayak kewan, kan? Menungsa manusia niki sing paling abot. Apa? Akhlakipun datang sesama. Kocapana wong ora ganteng ora apa ya karepe ngenyek. Ana wong pakaiane cemang-cemeng ya karepe ngenyek. Nggih napa nggih? Nggih mulane peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Ngoten niku. Nggih nggih. Mas nadane kita sarang-sarang selawatan kayong perneman dan ora nggih. Ya ana banyune ora ya? Mana? Mbok kopi-kopi tok. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammi من الذنب وغفر ذنوب الله وسميهم من الذنب وغفر ذنوب الله صل وسلم دائما
dadi wong aku bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sholli صحابي من قد والآل والصحابي من قد anak anu gede dumur lengkong-lengkong besok gede sugih ilmu dadi wong aku dadi wong taat sarata bekti bababiyung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli Muhammad sholli Tuhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang duduk bersanding bersendau gurau aduhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersendau gurau pakai sang raja dan permaisuri tersenyum simpur bagaikan bidadari tuhai senangnya menjadi pengantin baru ya Rasulullah salamun alaik ya Rabi'a syahdi wa daraji ya Rasulullah salamun alaik salamun alaik menghujat orang gara-gara apa? Satu alasannya, kita merasa yang kita hujat bukan bagian dari keluarga kita. Rasulullah tak paringi contoh, biyen Mbah Nabiullah Ibrahim alaihissalam niki diangkat teng alam malakut kali Allah. Nang alam malakut Allah maringi TV gede, gambaran wong maksiat, wong ecu, wong maling, wong begal, wong mabok, wong zina dan sebagainya. Nabi Ibrahim sifatnya orang kuat nek nyawang wong maksiat. Waktu semono, waktu itu. Piye Ibrahim tanggapanmu? Ya Allah, mripat kula mboten kuat. Ono ya wong sing manggon nang muka bumi tapi maksiat ting jenengan. Mboten manut ting jenengan ya Allah, niku manggon ning dua anak mesti nuruni prilakune pun ya Allah, bunuh saja mereka. Nabi Ibrahim mboten kuat ono weruh wong maksiat. Kepengin membunuh mereka, ngerampungi mereka, membinasakan mereka. Allah tanpa pikir panjang nuruti karepe Ibrahim alaihissalam. Dituruti kali Allah tanpa pikir panjang. Ya tak turuti wong karepmu nggih.
Lot pirang-pirang tahun Nabi Ibrahim kepengin duwe momongan, tering gada-gada, tering kagungan-kagungan, akhirnya diparingi putra asmanipun saking Hajar, asmanipun Nabi Ismail alaihi salam. Allah dengan mudah, Ibrahim, dalam ya Allah, sembelih anakmu. Apakah langsung dituruti? Ternyata ada sedikit penolakan, setengah mboten percaya. Ya Allah, napa estu niki kula membunanake kula piyambak. Lho ngapa Ibrahim? Dan dia adalah buah hati saya, huwa samratu fuadi, dia adalah buah hati saya. Masa nggih anak yang saya tunggu pirang-pirang puluh tahun nganti kula sarah kula kuwayu kalian Hajar. Napa nggih ngantos kula membunanake kula piyambak? Apa kula tegel ya Allah? Ibrahim dalem. Allah kepengin balik kalimatnya saking gampangnya. Kenapa? Wis terjadi. Kelingan pora zaman aku maringi pirsa wong maksud pirang-pirang. Nggih ya Allah, Anda minta apa untuk membinasakan mereka? Lah yo, apakah saya kemudian pikir panjang? Mboten, langsung membinasakan. Terus kenapa saya minta anak Anda untuk disembelih? Kok Anda pikir panjang? Ya Allah, niki ceritanya beda. Bedanya apa? Bedanya dia anak saya, dia buah hati saya. Ibrahim dalem ya Allah, sing gawe wong-wong kae sing mbok kepengin dipateni ya aku sing gawe, anakmu ya aku sing gawe, jasade wong kae yang Anda minta untuk dibunuh aku sing gawe, nyawane aku sing duwe, kabeh aku sing gawe, termasuk anakmu aku sing gawe, aku sing duwe. Bedane teng pundi? Bedane satu. Bedane nopo? Ismail adalah anak Ibrahim. Nabi Ibrahim merasa yang mereka untuk dibunuh bukan siapa-siapanya. Contoh Rasulullah ben mudeng ben paham kita semua. Ibu ini sore-sore lagi nyirami kembang. Nyirami kembang apa? Kembang gula. Lagi nyirami mawar, nyirami kembang, tanaman-tanaman. Delala wong dalane alus. Dalane alus bocah lagi senang-senangnya motoran. Orang mung motoran ganti kenal pote bobokan dong ding dong ding dong ding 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 ding. Ibune sore-sore jam badang asar wong nyatane jenengan kan ngilari turu sore. Memang turu niku barang apik ya mubah, tapi barokah nglakoni barang mubah berarti orang nyolong bebek. Barokah turu orang nyolong, orang ngrasani wong, barokah tidur. Lah lare-lare nek malam 1 Januari Pak Samad yang ngalem bocah mending turu daripada ngapa? Malam 1 Januari pada kumul-kumul malah berpotensi maksiat kan ngeten niku. Wis turu bae turu. Nah, mangan bebek. Sapa reja-reja basur wis warit turu. Nah, berarti nopo? Dahar menikmati barang halal, nomor 2 tidur barang mubah, tapi barokah melakoni barang mubah berarti tidak ngelakoni kemaksiatan. Niki lho. Barokah mangan reja-reja wong lenggo. Bebek-bebeke dewek, basur-basure dewek, endrok-endroke dewek, ayam-ayame dewek, ora ayam nyolong. Dibakar, dimasak, dinikmati, makan. Makan niku hukumnya mubah. Tidur juga hukumnya mubah. Tapi barokah menikmati barang mubah berarti kan orang lakoni kemaksiatan. Barokah menikmati makanan yang dihidangkan dengan cara halal dan dari barang yang halal, makan berarti kan barokah makan berarti orang ngerasani uang, orang nyolong, orang begal, orang maling, orang rampok dan sebagainya. Barokah tidur di malam 1 Januari sing kudune potensi maksiat, bocah-bocah nika dilalah milih tidur, milih bobok, mending turu bahasane niku. Mending turu ora resiko ane niku. Berarti barokah tidur berarti orang nyolong peduli jagungnya tanggane, orang nyolong bebeknya tanggane, orang ini itu karena apa? Euforia malam 1 Januari, orang ribut-ribut malam tahun baru nih lare-lare. Tidur, ibunya milih waktu juga ada waktu yang baik, ada juga waktu sing ora apik nggo turu. Contohnya bar subuh kalian ngarepi maghrib. Bar maghrib, bar ngasar, ngarepi maghrib usahakan ampun sare. Niku bisa gampang kelalenan. Gampang apa? Termasuk kelalen utang. Gampang kelalenan. Ibune sore-sore nyirami tanduran. Delala anak bocah motoran bobokan. Ditarik panteng gas ngung, otomatis ibune kan jundal, kaget, jimprak. Kaget, ngantek siwure tiba, embere tiba. Setelah tiba siwure, tiba banyune, tiba embere, mesti ibune kaget keluar kata-kata mutiara. Apa biasanya?
oh pancen anak setan dan sebagainya. Kata-kata pernah ditokna ana sikil papat metu kabeh ditokna kabeh. Orang mandek nang kono tapi juga dongane elek. Orang mau moni-moni tapi juga dongane elek. Dongane apa? Bocah sembarangan sembrana moga-moga tiba kawus jujur. Dongane elek. Begitu jenengan dongane elek, dongane tiba rubuh dan sebagainya, tangga yang lutik. Yuk, apa? Sampean dongane apa miki? Kayak bocah sembrana. Dongane apa? Moga-moga bocah kayak tiba. Ngapa sih? Kayak sembarangan, ana motoran banter-banteran kayak nyong ya kaget. Kayak tuli ponakan Erika. Ya Allah moga-moga selamat. Begitu ngerti dia adalah ponakan kita, akhirnya gentito moga-moga selamat. Kenapa kita semangat menghujat, semangat dongani elek maring wong? Kenapa kita merasa dia bukan keluarga kita, dia bukan orang yang kita sayangi? Cobalah kita merasa dia ponakan kita, dia anak kita, dia keluarga kita. Elek kayak ngapa tetap kita dongane sing apik. Nah inilah bu pelajaran penting. Mukminun rahimun. Deniki. Salah satu dari 15 golongan orang yang disukai Nabi dan dikedingi karo iblis, salah satunya adalah apa bu? Mukminun rahimun. Orang yang menebar kasih sayang. Ini yang berat karena Kanjeng Nabi juga dalam rangka apa? Rahmatan lil alamin. Niki, nebar rahmat. Dan udah sombong-sombongan ngibadah, udah sombong-sombongan apa-apa. Perkara pinteran kulurung sepira haurung sekuku ireng mbah yai. Kulo niki dereng napa-napa, tapi kulo belajar dan belajar. Satu, nomor dua, belajar urip maring wong-wong sepuh, maring wong-wong tua. Kenapa? Umure urung sepira tapi biasa sing ilmune luar biasa. Kenapa? Kembulane karo wong-wong sing sepuh. Misale kulo umure selangkung, kulo niku umure hari ini 25 tahun. Kulo 25 Pak, mulane ampun gumunek masih unyu-unyu. Tapi kan kumpulannya karo Pak Camat, kumpulannya karo Pak Lurah yang usianya 50 ke atas. Bahkan pengalaman di dunia militer luar biasa. Kulo mboten tentara tapi ini kumpul karo wong tentara, karo wong militer. Ya paling orang serebelan asal gelem takon. Niki pripun, Pak? Niki pripun, Pak? Niki pripun, Pak? Takon karo Mbah ya, Mbah niki pripun niki? Mbah umur wis pirang-pirang bisa abad ana apa? Usianya seprapat abad be urung. Tapi ilmu bisa sing kaya sahabat. Kenapa? Kumpulane karo wong sepuh, dolane karo wong tua. Pengalaman guru terbaik iya, tapi ora kudu pengalamannya awake dewek. Belajar karo pengalaman orang lain. Oh nek kaya ki kaya kae. Oh nek kaya ki kaya kiye. Oh itu pentingnya kita ngaji. Utuh perkara niki mawon ngaji perkara urip. Urip sing berkah sing kepriwe, urip sing selamat sing kepriwe. Ora muluk-muluk. Hari ini kita nyuwun teng Allah ora muluk-muluk. Nyuwun kali Allah setunggal. Kula jenengan lan lare-lare kita diparingi kesempatan saged salat 5 waktu sae. Nomor loro karo wong tua bekti akhlake apik. Nomor 3 rezekine sing dipatos rezeki sing halal pun niku pun sae sanget mboten perlu sing muluk-muluk. Nggih. Lah kadang-kadang kita sok kelalen njaluk teng Allah karepe muluk-muluk. Ya Allah, anake kula tek pondok napa ngesuk dadi nabi. Karepe muluk-muluk. Ngoten? Ya Allah, anak kula mugi-mugi jenengan paring teng putra-putra kula ya Allah setunggal lare-lare sing saleh-salihah, kali ngilmune manfaat masalah barokah, 3 dadosaken wasilah selamat dunya akhirat, rezekine lancar kathah berkah niku. Mboten usah muluk rezeki mboten tertukar terus saben kita wis duwe jatah rezekine masing-masing. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Wis duwe jatah masing-masing ora bakal tertukar. Wis nrimo. Nggih, sing penting kita akan diparingi akal, paringi usaha, paringi kegiatan kan dalam rangka Gusti Allah niku banget kepenak ngono. Dunya nggo menungsa kabeh, nggo menungsa kewan, nggo menungsa pititan gue menungsa kabeh, gue sapa gue menungsa kabeh. Ngono dicap pengen sugih monggo. Allah niku nggelar rezeki, nggelar sekabeh ning alam dunya detung ora rampung. Detung nikmat Allah napa bae kula jenengan ora mampu. Lah kabeh mau gue menungsa. Pangeran, kula kepengin sugih, monggo diusahani. Engko kabeh gue menungsa. Pangeran, kula kepengin pinter, monggo diusahani ngilmuku nang dunya. Engko kabeh gue menungsa. Gusti Allah niku jembar rahmate kok. Jembar rezekine kok. Monggo dipados. Usahakan. Ya terserah caranya ya terserah. Arep nyolong, arep ngutil, arep maling, rampok terserah. Tapi ya kabeh mau ana resikonya.
kone. Lho nggih, Pak. Lho kaya niku kabeh mau ana resik kone. Monggo dicepatos rezeki monggo. Mboten kula meromosikna nyolong maling mboten. Maksudnya kabeh mau ana resik kone. Lha iya. Monggo dipados. Segarang nggo menungsa, gunung nggo menungsa, wit-witan didukul-dukul nggo menungsa kabeh nggo menungsa arep nggo sapa nek ora nggo menungsa. Gusti Allah niku jembar rahmate nggo sapa nggo menungsa. Lah kita diparingi akal, tenaga, dulur, kanca baktir dalam rangka nglakoni 3 hal. Yang pertama japa, loro serana, telu tapak. 1 japa ndonga, ya Allah, kula nyuwun sugih, kula nyuwun ngalim, kula nyuwun pinter, kula nyuwun selamat. Ayo dibudidaya. Nomor 2 usaha serana. Pak Camat bisa jabat, mboten karepe simsalabima berakadabra, tetap melewati yang namanya daftar krin, sekolah krin, dan punya teman, punya kanca, punya apa sedoyo, itu syarat sarana. Nomor 3 direwangi prihatin. Yo camat dong pemimpin ya kudu mriyatini sakecamatan, dan Pak Lurah wong pemimpin ya mriyatini wong sak desa. Sedoyo kiai wong prihatin mriyatini umat Kanjeng Nabi. Jadi sedoyo japa serana tapa. Orang hebat tidak lepas dari yang namanya tirakat. Saya ulangi, orang hebat tidak lepas dari yang namanya tirakat. Kula matur karo mbae kula, gurune kula. Mbah, ngapa sih napa sih wong niku kudu tirakat? Tirakate kadangkala lebih dari itu. Ngepel 3 dina. Dina pertama 3 kepel, keloro 2 kepel. Utuh kepel sing gede-gede itu tuh diremet nganti kepeng cilik banget. Dalam rangka apa? Setidaknya pelajarannya adalah ngerasakna sega seupak 2 upak nganti didilati enake luar biasa. Dadi wong sing kepriwe sing bisa ngregani nikmate Gusti Allah. Sega wis digolet-goletna mungkeng gunung tumurun gunung wis gledak gari dinyek. Olah panganan ora enak. Ngapunten, kula paling gething nek ana wong ngenyek panganan. Kula paling senget nek ana wong ngenyek panganan. Ora dipangan seneng bae, ora tentang ngenyek ora enak, ora ngrasakna golet. Ora ngrasakna mudhun gunung munggah gunung tumurun jurang munggoletna sega sepiring munggoletna nasi sana apa garing gledak arep nikmati kok ndadak dinyek dienyek. Mulane kula paling gething ana wong ngenyek rezekine Gusti Allah. 1 nomor 2 orang regane sing mados. Orang regane sing rekasa. Mulane Islam mengajarkan ketika kita menikmati makanan termasuk kula minum degan ana roti, ana apa gede banget. Mulane ketika kita menikmati makanan Mbak Dahar menika, dongane napa? Mboten Allahumma barik li, tapi Allahumma barik lana. Ya Allah berkailah kami, jenenge kami mboten tunggal tapi jamak wong birang-birang. Kenapa? Ngapunten, saya minum Allahumma barik lana, mboten barik li, padahal minuman dari panitia untuk saya. Sing menikmati ya saya, sing ngerasa irang ngelake ya saya. Berarti kudune nggo saya, tapi Allah mboten, tapi agama mboten. Napa? Mangan bae isi migraken wong akeh. Maksudnya napa? Allahumma barik lana. Ya Allah berkahilah kami. Kenapa? Makanan segeduki meja nikula mboten simsalabima berakadabra. Kita ndongakna wong pirang-pirang sing gawe wedang lundang-lundang godhog banyu oli berkahe, sing ngumbai gelas oli berkahe, ndongakna oli berkahe, sing nyapaken snack, ibu-ibu nyapaken, ibu-ibu tumbas, bakul warung nyapaken. Kemudian sampai digletaki daharan senek niku gari dinikmati kabeh angsal berkah. Inilah agama. Kita makan pun sekelingan wong pirang ora ketang ngakna. Kenapa? Lho tik-tak gula enak dari menikmati tok. Ngerasa nakon gawe, ngerasa nakon godhog banyu, ngerasa nakon tuku gula, kon tuku kopi, bakul warung data kulak maring pasar. Sing nang pasar anak kuli panggul, sedoyo, sega sepiring, bisa nih dadi sega ora simsalabia mabrakadabra. Mau pari kang gabah kang wit-witan dipanen, sing gotong sing giling sedoyo kabeh ngrasakna barokah. Kenapa kalimatnya? Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mau berterima kasih kepada sesama manusia. Lihat ujung-ujungnya kembali ke awal, bagaimana kita caranya memanusiakan manusia. PR kita. Guru kula dawuh pinter gampang, ngalim gampang. Sing angel apa? Sing angel engko nek wis pinter arep nggon depet wong tua apa ora? Engko nek wis ngalim, engko nek wis pinter apa-apane arep nggon nyala-nyalana wong liya apa ora? Kan kaya niku.
Wong mempeng kerja ya diparingi rezeki lebih. Wong sinone mempeng ya diparingi ngalim lebih dari yang lain. Pertanyaannya lah, bar wis ngalim, bar wis apik, bar wis pinter, ngerasa paling bener dewek apa ora? Ibu nggih. PR kula pribadi. PR kula pribadi menika. Ngerasa paling bener apa ora? Ngerasa paling saya apa? Mulane kula nek ditipu apa-apa teng wong mboten kula usahakan aja nyalana wong kae. Kula nyalana awake dhewe. Iya ya, wong kae nyolong. Oh ternyata nggombane anake sing kencoten, kelaparan, ngeli. Oh berarti salahku kae. Kenapa? Nyong berarti kurang sedekah. Lha niki. Mila Mbah Kanjeng Nabi kados menika sifate sae, akhlake sae. Muga-muga masyarakat ngalian keluberan berkahipun Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad barokain derek maulid menika man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barokain derek bunga bangga atas lahiripun Mbah Kanjeng Nabi. Kula masyarakat ngalian Pak Lurah Pak Camat Mbah ya sedaya kita sedaya kepareng Samorawu rekasa dilakoni, mudhun gunung dilakoni, munggah gunung dilakoni, adan kedayalan dilambai ampun nyawang sapa-sapa sing disawang pangeran kalian Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki bukti kula jenengan ngalap ridho lan berkahipun Allah lantaranipun baginda Kanjeng Nabi. Oh berarti tresnane temenanan karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran pembawa acara ingkang bareng mimpin doa Mbah Yai niki wonten Mbah Yai Mansur, wonten Mbah Yai Mahudi lan sedaya para dewan kiai. Pangapunten pun ke kanca-kanca panitia. Saking panitia ingkang para mimpin doa kula sumangga akan niki acara selanjutnya Hastungkara Umbul Donga pin ngaosipun sempurna. Amin Allahumma. Nggih katuran pembawa acara Pranoto Hadicara wekdal saha panggenan kula sumangga akan saking kula cekapi kathah kelepatan mestinipun kathah kelepatan nyuwun ageng pangapunten nggih Bapak nggih. Wonten ingkang leres saking Allah wonten lepas saking kula pribadi kathah kelepatan ageng pangapunten. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wadika masnatu wa nudrika min syarri ma sana'tu abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.